nganti saiki kelakon wis dadi bojo. Wis tak angepi atiku anggon milih sampeyan dadi bojo. Ora ngira babar pisan. Jebul tresnamu lair kanthi batin kawang. Wal perkara piye, Kak? Ana apa, Kak? Mentas wayaku nampa dawuh saka ngarsaning Brata yen to saben dinane aku kudu mempeng olah bela raga lan mempeng semet. Mbok ing mengkone bakal ana dawuh apa maneh aku ora mengetahui sebabku. Aku karo kowe nganti rawe. Aja dinakwa wong tuwa nyarweteh nggonmu lagi wae nganakake sesukan kelawan kenan Sedaya menika mboten dados biya Pak. Namung ing mawon dadosaken tandha pitaken salebeting dados. ya Panjenengan dawuh kalih kula ingkang supados kula menika pengolah bela raga lan semet. ya Estunipun badhe wonten kahanan menapa to? kowe sakloron bakal tak jariwani lamun kalungguhan iki panjenenganku wis diprocot kalungguhanku nggonku dadi parampara ing sela matanggep Panjenengan menika ya laju perkawisipun menapa ngantos panjenengan menika kapocot minangka parampara wonten Kabupaten Slematangkep. ya mung perkarane saka begawan cekel Laksamana Cekel Laksamana. lamun kalungguhan iki Kanjeng Adipati Jaya Wisesa mbalela mengkang mernatan ing praja merjan kauripan ndak emotake kleru tampa malah prasodaren Kanjeng Bupati Jaya Wisesa duka yayak silipi nganti panjenengane saiki ora diagem minangka parampara ing Slematangkep Dados kados ngantos. panjenenganku sujana mutawatirake lamun jeneng sira sakloron dadi ancamane wong saka Kabupaten Slematangkep kang diketuanggani Cekel Laksamana. Lajeng kersa panjenengan. Ya mung saka karepe wong tuwa kowe sakloron bakal tak utus nglakoni talak brata. Sik kowe tak utus tapa ing sajrone sungapaning kali atas nggonmu tapa kowe ndak utus Lukar Busana kowe tapa nglogena artinya Bapak Resi. Menawi saking ngendika panjenengan dawuh panjenengan ing kados. ya Kula lan Si Adi Kartika Sari kedah tapa setengah dina. ya Kula mboten badhe kalah sedaya badhe klestaken. kaya yen panjenengan sendika Kartika Sari ijo enggal tindak loyo Ya, para kula nyuwun Pak. ya Sampai mangis. ya panas ya kalau dengan aku kepingin Kartika Sari kok legeno tanpa bisa
pati-pati kawanku sadurunge aku garwa setelah kumul keng dadi sisihan. Kurang ajar tembungmu saja. Pokok wis duweni bojo, ra oleh orang pujo. Wis sang jiwa. Kartikosa. Katimbang aku ning kene nyawang kowe, nyepet-nyepeti mripatku. Sapa karepmu? Luwe becek kowe ning kene tak tampani aji, mati saka tangan. Yen Kartikosari kepingin jajal-jajal kasekteni Wisang Jiwa. Ayo tak taker ngajak jandon bilang dino. Saka rumangsamu yo ora peti karo kowe. Ketaman ajiku ajur sak walang-walang. Ayo sontaken yen kowe duweni Aji Jaya Kawijaya. Lah ke dadamu. Ya! Tanpa kowe nyilih netraning liyan, kowe ngerti yen aku tetandingan lan bojomu Kartikosari. Yen pancen ora trimamu, aku kepengin ngakai bojomu Kartikosari. Iki dadan Wisang Jiwa. Kartikosari kae bojoku. Wis dadi sisane uripku. Wis gawe cilakane karo Kartikosari. Mestine aku ora trima perkara iki mula. Ning papan kene temtokake aku apa kowe jekelan dadi Yen kowe ngamuk tak kembali bongo tak sembadani bojo. ora sadar aturan sing balkan kulit. Yen pancen bedene aji kemas. Ayo datang papan. Bagus. Tak tetel sepiro pratik kaya. Aji pedet logo. Ya! Jebul ora gondro sepiro Wisang Jiwa. Rambang ya. Waduh! Arep jajal-jajalan maning Pak. Wisang Jiwa iki duweni supe krambang. Lamun kowe cek bapak, aja takon dosa yen Kartikosari tak kakai. Hei Wisang Jiwa. Wisang Jiwa. Nalika sliramu tak paringi supe krambang. Apa mitugasku marang kowe? Sajroning 40 dina. Kowe ra entuk gepok senggol marang wanita senajan to kuwi bojomu. Ning yen semana arep tumindak apa kowe Wisang Jiwa? Nek pancen kok langgar pepacuhku iki, awakmu bakal atos gedebok. Atos gedebok. Ambak-ambak cuman kor pindo fundur. Koyo nang lagu bayo. Pujo iki. Layak-layak.
kecawakan sing tresnani Kartika Sari. Kabar pisan kowe radeni salah karo aku Kartika Sari. Lakon apa Kartika Sari? Di prawoso Wisang Jiwa. Kaya ngene ra sengaja. Jebul kaya ngono kuwi to mitaku Kartika Sari. Saka rumahku ayu pasuryan. Uga tulus bendek. Nanging apa Kartika Sari? Terus kianati karo aku. Kowe kandha yen to kowe prawoso karo Sajiwa ora. Pancen kawanetanmu kok ulungke karo Wisang Jiwa. Menawa kowe milih karo Sajiwa bener. Sapa Wisang Jiwa kae? Putra Cepati Selomataku. Akeh bondo dunya. Nanging beda karo aku puso. Wong lanang sing ngroteni bondo dunya. Wong kere pacu kilik bale-bale lungan bebasa. Kaya ngono Kartika Sari. Kaya ngene wis kondo tresno karo aku Kartika Sari. Wis gawe grane ati. Mula wiwit dina iki ora ana sambungan bebojoan antara aku karo Kartika Sari. Wiwit dina iki tak pisah Kartika Sari. Sepet pripatku nyawang karo kowe Kartika Sari. Kamu ngomong aji pedhet lopo. Kartika Sari. Kowe mentolong nyanati karo aku Kartika Sari. Ujring perkara rano liya ya Wisang Jiwa. Wis mirang-mirangke karo aku Wisang Jiwa. Ning endi playumu najan mapane pojo jagat bakal taya Wisang Jiwa. Anggone nyidro Brajalawu Arcawisnu sampun klampah menawi Kyai Brajalawu Arcawisnu sampun bobol saking pangkan Arca Medang sadung kapaneneh medang kauripan bakal warata lan lemah aku keng bakal jeneng ratu ana ing tanah Bulujo wae sawentara tak aglugu sing kepenak jalan putra nini roro lutok madhep ana ing pendopo. Oh ngaten sikir putraku bocah ayu. Katimbalanku. Kepriye kang dadi kewajibanmu dene kesira nderekake ngadhep nangkil oleh pendopo Selomataku. Saderenge matur lepat nyuwun pangapunten Kang. Iya. Menawi bab kewajiban anggoning kula golongan sedaya para putri wonten ing dalam kaputren punika boten wonten kecicir babagus menawi panjenengan Rama sak wanci-wanci panjenengan ngersakaken gedhaharan lan unjukan para biyung emban menika sampun nyugata sedaya napa ingkang dados dawuh panjenengan kaya siram banyu suwindu penggaling Rama bareng midhangetake atur kalamun to jeneng sira ora nglirwa ing kewajiban
malah kepara dadi tepo palupining para putri ana ing Kabupaten Silomatang. Bandaku ya donyaku mung sliramu. Besok kapan kalamun tojana sira kawangku dening priya kuwi tanggung jawab sak utuhe kelawan kowe ya Cahayu. Kanjeng Rama. Panjenengan boten usah kuwatir. Sak saged-sagede kula mbudidaya. Amrek kula menika boten lingsengke asma panjenengan. Lan kula saged gawe kuncaraning panjenengan lan Kadipaten Silomatang. Bagus, ya kaya niku sing disuwun Rama. Inggih. Jroning jeneng sira tumindak kudu kok pitung bakti lan rugine. Sadurunge kang sira jumangkah iki bener apa salah? Jalaran salah anggon jumangkah, salah anggon ngucap. Ora mung kowe dhewe sing bakal entuk ala, nanging uga bakal nyemplok kelawan asmaning Rama. Mula jroning tumindak, jroning ngucap kuwi kudu kebaki pangati-ati ya. Iki kajian dawuh Rama. Oleh coba to waspadakno putra. Ayo to. Jojan pun beliau ingkang badhe mengku ingkang putra menika. Pancak tak golo-golo tak gontok-gontok. Besok bisa mendem jero pikul dhuwur kelawan asmane wong tuwa. Awaton jeneng wong wadon kuwi salah anggone anggulondah. Iki padha karo ngempit Latin. Bebayane banget. Lho. Oke sapa? Rame-rame sapa? Wisan Jiwo! Wisan Jiwo! Nanti Wisan Jiwo. Ninggalake totolan trap silo. Serawean tanganmu pendiran meripat muncrat idumu. Sopo tenan kuwi? Aku puja. Aku goleki Wisan Jiwo. Mergo Wisan Jiwo wis mirang-mirangke karo aku. Wis mrawasa karo bojoku Kartikasari. Yen kowe goleki Wisan Jiwo ora ana pidaleman Kadipaten Silomatang. Sing ana iki bapake Wisan Jiwo, Jaya Wisesa. Jaya Wisesa piye? Nganti Wisan Jiwo dene tumindak sing kaya ngono. Mergo anggone wong tuwane gula mentah karo Wisan Jiwo kaya ora bener nganti mrawasa karo bojone liya. Saya ngabangke kuping ketemu Jaya Wisesa. Yen kowe goleki kelawan Wisan Jiwo iku perkaramu, nanging yen tok wis ngembet kelawan wong tuane, kowe ngajak tak ladeni kowe. Wong tuane kowe batak kantok dosane. Ayo, nak dadamu. Aji Petis Naga. Sekarang pratisan kang aran pujo. Aku tanding kalah. Ning yo kene, kowe tumindak culikong klimpe pujo sapa? Apa sing Paman Jaya Wisesa. Ampun klentuing pamungku. Boten kateges kula nyepele dhumateng panjenengan babar pisan boten paman. Nanging katuran pirsa, sinten pujo? Pujo menika pendekar ingkang pengpengan. Pujo menika anak mantune Resi Bargawa ingkang piyambakipun kecondhoan Aji Petis Naga. Menawi boten kula limpe bebayani tumrap sugeng panjenengan. Monggo mangpirsan. Menawi pujo menika boten bocah ing darbe kaluwihan. Kula tamani Aji Tiyang Warak tertamtu badhe pejah. Nanging pujo menika boten pejah. Pujo niki dereng mati. iki mung semaput iki Semaput niki pujo, jalan pujo niki bocah ingkang ampuh. Iki tak anggap kelilip. Anggonku kepengin mandireng ngrubuhke medang kauripan. Laras yen pujo singkirake urung tan lunga bal dadi patusan kan. Prayogane pujo
padha wis wani nantang kelawan ramamu. Uga duwe perkara kelawan kadangmu sepuh. Yen nganti ana lakon kaya ngene Pujo iki ra senake. Iki mencoba nyabarke apa sing dadi karepane Rama to niki? Nuwun sewu. Kula nyandhek anggone panjenengan badhe mejahi kalian Pujo menika wonten dasaripun. Dasare apa niki? Pujo menika dipun lebetke wonten ing pakunjaran kemawon. Awit menapa? Pujo menika pendekar sing terpengan. Menika pendekar kang unggul. Bilih bobot lan tandingipun. Menawi panjenengan menika badhe mejahi kalian Pujo, panjenengan menika badhe sirna. Awit menapa? Panjenengan kepengin ngrubuhake wonten ing medang kamurnya. Nganti jalanipun panjenengan mejahi Pujo, panjenengan boten saged ngrubuhake wonten ing medang kamurnya. Mila Rama, Pujo menika panjenengan lebetake wonten ing pakunjaran kemawon, panjenengan ripih supaya Pujo menika manungkul dados tunggal kalian panjenengan ngrubuhke wonten ing medang kamurnya. Jebul yen dinalar apa sing dadi aturmu kuwi bener. Ki, Mongko Selama tangkep butuhke Kanoman sing kaya dene Pujo. leres. Bisa nganggo tambah kekuatan. Angke. Yen Pujo dipateni teges kurang kekuatan ana ing Kabupaten Selomataken. Yo, tak udanane panyunmu Pujo dilebokke pakunjaran nanging saben esuk ditusi banyu sing adem yen panas dipepeni pataran diponajar dipakani bote piloro saben dina. Makin rumiyin. Menawi Pujo menika panjenengan lebetke wonten pakunjaran panjenengan siksa. Kemawon Pujo boten purun badhe sabiyantu kalih panjenengan. Langkung prayogipun Pujo menika diparingi supya-supya ingkang eca, ingkang panggenan ingkang kepenak Rama. Pujo dilebokke nang sing kepenak. Turune piye no? Tilemipun ampun dipun gelarke kasa. Kudune Dipun paringi kasur tingkat 7. kasur tumpuk 7. Nggih. Iku ora ning pakunjaran ning iku ning hotel bintang 5. Lah dipun napa-napa supados Pujo menika purun manungkul kalian panjenengan Rama. Yen Pujo disiksa saben dina urung talurunga dheweke ora gelem ngaku lan ora gelem manungkul, ora gelem nyawiji kelawan wong-wong saka Selomataken. Nanging yen to Pujo iki diwenehi enak lan kepenak, iki mesti bakal gelem manungkul mergo dheweke rumangsa kepotangan iki. Menika ler. Oh, masuk akal. Nggih Rama. Saiki turune nindur kasur tumpuk 7. Saiki nek esuk sarapane apa no? sego mambu dambo sego mambu sisa pakak Saking rumiyin to paman Panipati. Lah kok malah sego mambu? Lah niki menika menungso lho. Dedekepan kok diparingi sego mambu. Ampun Rama. Lah kudune Kudune diparingi mameng kareca. Menawi Yen esuk enjing sarapane? menika diparingi sarapan sego gandul. sego gandul. Nggih. Lawe lho. Aduh menawi sego gandul menika lawuh eco empal. Sego gandul lawe empal. Nggih. Ngombene no. Ujukane Rama, boten wonten sanes namung susu. Susune sapa nak? Susune kula. Berbahaya. ombene rondak Lah, udute. Menawi udute menika sing eca, boten wonten sanes namung sampurna. Sampurna mil. Anjir. Teh, dawuh doyan teh. iwai Panipati. Doyan. ya jelas lho Yen esuk, Nggih. yen awan diwene mangan apa? Yen siang menika hawane rondo panas. Rondo panas wane. Diparingi maem sego soto. Sego soto. Nggih. Lawe no. Lawahe menika ayam goreng. Wih, ini ayam goreng. Leres.
yen wanci bengi. Waduh. tombol dedek. Cocok. Timane Pati. Boten sapi, Paman. Niki menika menungso. Lah menungso kok dipadake sapi dicoba dedek. Ya ora apa-apa. Akeh boten to, Rama. Lah kudune diparingi mamu apa? Diparingi maem sego goreng. Sego goreng lawoe. Lawe telur mata sapi. Ngombene. Ngombene menawi sonten menika ecanipun nggih kopi. Nganggo susu apa ora? Sampun Susu susune. terus Iki menawi cemilane, Rama. Cemilan apa? Cemilane boten wonten sanes namung jeruk. Jeruke sapa? Jeruke kula, Rama. Ajur dong. Eca. Iya jeruk keprok iki. Jeruk keprok sing gane mblowok. Nek kan eca. Lho iya percaya. Yen jeruk kuwi mesti enak apa meneh jeruk meneh kecil-kecil gocos. Udute no. Durama. Alah bako ke kedokan kok. Ampun, Bako. Menawi Bako mesti gatel, Mas. Enake udute menika boten wonten sanes niki rada sing nyambel-nyambel. Sing mangkel sithik. Mangkel sithik. Boten wonten sanes namung Ki Samsu. Nggih. Pati Jopati. Halo. Doyan teh. Ngimel. Panepati. Enten apa? Doyan po rati. Kula dadi senopati nganti tuwek Samsu dereng nate. Iki malah nabi uduke Samsu jangan-jangan. Mengiri. Lho niki Pak Kunjaran apa? Restoran iki kok mangane kok ora umum niki. Restoran ngiras pantes Pak Kunjaran uga ngiras pantes hotel bintang 5. Mangke Rama. Wah, pujo ning jero kuman ya moh muleh. Rasan lah. Kuwi yo bener Panepati. Nggih. Upama kok pujo iki saben dina dipiloro. Nggih. Mesti dhewene bakal ngrantes, mesti ora bakal ngaku, lan dhewene mesti ora bakal gelem manunggal oleh selamat tangkep. Nanging yen to dhewene dipeni enak lan kepenak, Leres. suwene-suwe mesti bakal melu nyengkuyung lekasku kepengin ngrubuhke medang kauripan. Lumangkaken ke dalem. Engko ngono? Oh. Hei, lapoke panjenengan. Syarat aur ya. Syarat. Enak men gedong. Ancis pon sak mesine kula ngimutke dhateng penjara. Iya. Matur nuwun ya Nini putraku Cahayu. Jawane Pak. Paring dawuh paman. Coba sawangan putraku. Roro lu kita iki ayu apa? Mboten ayu. Lho kula niku apa anane? Apik ah. Loro luhita niku mboten ayu. Ora ayu. Oh ya Lu putraku iki ala. Mboten. Lho, lah jarene ora ayu. Boten ayu nanging super ayu. Kuwi ayune. Tegese ayune turah-turah. Contone wong sedesa. Separo desa ayune dipek kalih loro niku. Liyane sing separo didom wong sak desa. Iki separo desa sing duweni putraku. Wedhe siang. Sing marai ayu napane? Napa? Apane? Jeluke. Lho menawi sinten kemawon. Kosongane semebet jeluke ati. Ini Kados budi. wani Pak. Ya, Bu. Dene aku keputangan nyawa lanku. Upama nalika aku tanding lawan Pujo ora kok limpe saka mburi. Mesti aku tumekaning pati. Mergo kena aji pedhit naga. Aja meneh mung lamai jalma manungsa. Gunung jubluk segara pusasat. Mergo saka gedhe katyasane aji pedhit naga. Mula saka kuwi
kanggo ngraketake antaraning Prabu Jayawisasa kelawan Joko Wanengpati supaya luwih raket ora mung cukup paseduluran. Iki dina Joko Wanengpati bakal tak pacangke kelawan putraku Rara Luhita. Cocok apa nanti? Walah, Super cocok. Ngelwin. Cetanipun lados pundi? Joko Wanengpati bakal tak pundhut mantu, tak jodoke kelawan putraku Rara Luhita. Kula badhe dipun jodohaken lan ingkang putra putri Rara Luhita. Bener. Waduh, pangapuntenipun. Wis stres kok iki. Kuwirangan aku jebul. Enten apa? Wong aku iki kepotangan nyawa. Ora ana Wanengpati, mesti aku bakal mati. Ning bareng tak jodoke kelawan putraku. Lho kok nampek waduh. Pengirin. Kula dhaup kaliyan Rara Luhita. Bener. Pangapuntenipun. Lho, Kula purun. ya dalah. Ladalah. Pasti was kaget aku. Purun pangapunten iki. Nan iki. jeruk keprok tak pariki lan kowe. Tak pangan sithik-sithik. Tak wet-wet. Ora ketano iki putraku. Wong sing duwe iki aku. Aku ya ngei ati. Wong edan iki padha ae. Kowe ngei apa ora? Kulite mawon. Wah yo kuwi. Rara Luhita, Piye kula Rara? sabdaning Rama kang sira tak jodhokake kelawan Joko Wanengpati. Kula Yo, panjenengan jodoke kalian Joko Wanengpati. bener. Kula Rama. Iya. Boten Rama. Ya, ya. Pripun? Ngeten iki pripun? Gini. Panjenengan sampun kepaca dawuh. Yo. Kula mun kadung gelem. Lah nek ingkang putra kadung ngaten, kula kedak lho niki. Kula isin. Dadi wong lanang kuwi aja gampang cilik ati. Kowe ora durung ngerti to? Nenten apa? Putraku Rara Luhita iki lak prawan semengit. Ora tau cedhak lan wong lanang. Wih. Bocah semono Umure gedhe. lagi 19 taun. Wong gedhe awake tok niku. Mung gedhe awake tok gedhe Nalare gombal. bisa cilik. Isih cilik. Mula saka kuwi Nggih. supaya kowe bisa cedhak Ngaten. ana tungkanen jroning yang taman Gladiwano. Katonke tembungmu sing manis manwara. Kono nyuwun apa wae turutana mengko yen kowe ra duwe nyuwun Rama ya, Ger. Sampun dipun palilai. Tak bali lae. Kula caket kalian Sang Ayu Rara Luhita. Bener. Kemarin dipun tambahin pangestu. Elon-elon lho ya. Kemarin dipun tambahin. Kau ora kita lu bisa pulo. Sak pulo berane ngatiku sen. Jalan Joko Wanengpati wis manunggal pujo sejelo meneh uga baman. Wong sari ngenteni sak jalan takdir medal kauripan bakal tak kulung selo matang.